Aku tuku, iki regane 50. 50. Yo, duwike. 50. Sampeyan kaya piro? Tak kaya siji. Siji, iki lho aku tuku. Heeh. Sampeyan kaya siji. Maaf lho. Nah. Iki loro ya, Mas. Iki loro ya 100 no. Goblok ta kowe. Wong goblok ta kowe. Sekolahmu ning ndi? Kowe njajal kowe njajal ning kene kok. Iku bener ngene lho. Gak tau sekolah iki. Mas. Nah. Iki regane piro? 50. Nah aku tuku 50 mbok kei piro? Siji. Nah, iki lek aku tuku wis kan mung ngekei. Iki loro. Iki loro. Piye wong angel men lho jak omongan. Regane piro? 50. 50. Sampeyan kei piro? Siji. Lah iya iki lek aku lek tuku iki lek sampeyan kei siji. Lho ning ya bosokno aku, Mas. Iki yo ngene iki akhire yo 100, Mas, ora 50. Oh kowe sing salah kowe. Liru. Apa jare dikae siji? Korong. Iya tapi belane kronologise piye? Aku tuku. Ya. Iki regane 50. Kowe tak ketno yo 50.000. Nah. Lah aku tuku. Aku tuku sampean kae piro? Siji. Lah iya, iki kalau aku tuku 50.000, sampean kae piro? Siji. Kae siji. Lho lho lho, bener-bener. Bener-bener kocelok kowe. Lu iki genah karo ae. Karo. Sik to delokan to delokan. Sampe ngene rapopo wis rapopo dik ngalah gak popo wis. Ngalah dengkulmu iki aku ya bosok wis tak kakei akal engko entuk bathi okek. Tenan. Ya ya. Iki tak tuku klambi loro to Mas. Heeh ya. Kanggo bojoku. Areng mbok pemule. Pemule. Lah iki nek tekan omah apa mau dijaluk bojomu lah. Oleh. Wis iki gawenan bojone jimukan, Dik.